Bismillahirrahmanirrahim. Iki kula awale tak ngaji cara pondok sih, Pak ya. Iki macake butah-butah niku mangke lak sak lebaran iki terus ana bab fadhail. Alhamdulillah sekali dipuji kulillah kagungane Allah Rabbil alamin kang ngerani wong alam kabeh. Wal akibatu ta pungkasan iku lil muttaqin kadung kang padha takwa. Wala aulalan ora ana daya sumingkir saka maksiat. Wala kuwatalan ora ana kekuatan nindakake ibadah illa billah kejaba kabeh mau oleh pitulunge Allah al ali kang luhur al azimi kang agung. Termasuk kula sampeyan niki teng sakniki niki poso niki do tekan kene ngaji niku ya pitulunge Gusti Allah. Lamun ora dipitulungi Allah ora tekan kene kok Kang. Terus mboten ya senajan waras. Senajan apa meneh gering. Ora bakal tekan kene dadi sampeyan kabeh iso tekan kene iki nek ndelok niki la haula wala quwata illa billah niki sampean tekan kene iki mergo oleh pitulungane Gusti Allah. Wa sallallahu lan muga-muga paring rahmat sapa Allah ala sayyidina Muhammadin se Kanjeng Nabi Muhammad khatamin nabi ini kang dadi pungkasane para nabi wa ala alilan kaula nabi at-thayyibin kang bagus-bagus wa ala jamil ambiyan sakabehane para nabi wal mursalin lan para utusan wa ala ibadillah propro kaulane Allah sholihin kang soleh-soleh min ahli samawati sing ahli langit rupane malaikat wal aradin lan para bumi rupane para aulia. Kala ngendika sapa al-faqih Abu Les Az-Zahid Nasr bin Muhammad bin Ibrahim As-Samarqandi rahmatullahi taala alaih ini sak temene ingsun ku kok jamak tu ngumpulke ingsun di kitab-kitab hadayu iki min fununil ilmi sing propo fan ilmu ma barang layas kang ora ngemot apa majah lahu ing bodhone ilmu wala takhallufalan ora ninggal anu saking ma lil khos sikateng khos wal amilan wong kang am wastakhrajtu lan ngetokake ingsun dalika ing ilmu min kutubin katsiratin sing pro kitab kang akeh wa auratu lan nekake ingsun fi dalam kitab maing barang watema illa wa al audha ingkang luwih pertelo linadiri kateng kang ningali fi dalem ma warohi bilan wong kang demen ilahi maring ma bayan tulan nerangake ingsun al hujjah ing pro hujjah bima ing dalam barang yuhtaju kang den butuhi apa ilaihima minal hujjati sing hujjah wal bil kitab iklan kitab Quran wal akhbari lan hadis wal nadri lan ningali wal asari lan asar wa taraktu tinggal ingsun al ghawamidho ingkang rumit minal kalami sing kalam wa adabtu lan buang ingsun asani dal ajing proporsanati hadis takfifan krana ngentengake lirrohibin kadung kang demen fi dalam hadis watas hilalan gampangake lil mujtahidin kadung kang padha ijtihad wal timasan lan tetanggenan cecekelan limang faatin nas manang manfaate menungso wa ana ingsun ko arju ngarep ingsun asawab ing ganjaran minallahi taala Allah taala wa samaitulan ngarani ingsun ing kitab iki sun arani kitab Bustanul Arifin ing kitab Bustanul Arifin. Dadi kitab sing ajeng kula waca jenenge kitab Bustanul Arifin. Bustanul Arifin ki nek cara maknane bustan iki kebon, Arifin ki wong kang padha ngerti dadi kebonane wong pinter-pinter. Iki kitab niki jenenge kitab Bustanul Arifin. Wa as'alu an yuningsun Allah ta'ala taufik. Fa innahu satamne Allah alaihi ngatasi mengkono taufik iku yasirun gampang. Wa ta'ala lama yasa barang Allah iku qadirun kuwasa. Nikmal maula sak bagus-baguse bendoro wa nikman nasilan sak bagus-baguse zat kang nulung ya rupane Gusti Allah. Saiki mulai ngrembug bab al-babul awalu utai bab kang awal ngon kitab Bustanul Arifin iku fitolabil ilmi ing dalam nerangake golek ilmu. Jadi ngaji ngeten iki ana bab keterangan. Pertama sing disebut karo Mbah Kyai bab golek ilmu. Qala al-faqih rahimahullah
Iklam ruwa sira kang ana tolabal ilmi sak temene ngaji golek ngelmu iku fardhatun fardu. Jadi ngaji itu wajib lho Kang. Nek ora ngaji tetep dosa. Ala kulli muslimin ing atas saben wong muslim lanang, muslimatin lan wong muslim wedok. Dadi wong ki anggere Islam mbok lanang mbok wedok wajib ngaji. Nek ora ngaji tetep dosa. Ala qadri mang sekirane barang yahtaju kang butuh sapa wong ilahi maring ma. Li amri dini kanggo perkara agamane wong mau. Mimma sing barang labuta kang wajib laugatema min akamil wudu sing pira-pira hukume wudu. Wasolati lan ngaji hukume salat. Wasairi syar'i lan sekeri-kerine pira-pira syariat. Wali umuri ma'asilan pira-pira perkara pengupa jiwane wong. Wama barang waro adzalika sak mburi iki kabeh mau. Laisarana mat fardin khosin fardukang khos. Wa in ta'allama lamun ngaji sapa aziyadata ing tambahan fa wa mongko ta'allum iku abdul utama. Wa in taraka lamun tinggal wong ing ziyadah ing mangkono ta'allumu ziyadah fala ismaran tusuale dadi wong mau. Wa in nama kulna sing ndika ingsun Inta alama iku mikdaru makai para yahtaju kang butuh wong ila marang fardhotan ing fardu. Ya Allah taala qolan juga Allah fasalu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Fasalu takono sira kabeh ahla dzikri ahli dzikir ing kuntum lamun ana sira kabeh iku la ta'lamun ora padha ngerti sapa sira kabeh. Dadi kula sampeyan iki nongkon bab agama ki nek ora ngerti becik takon. Ojo cocok teko tumindak dhewe. Wong poso ora takon-takon. Lekas kapan kang pasane esuk ngahat. Dasare apa? Ayo teko tak hitung angen-angen. Niku mboten bener. Dadi nek arep tumindak ngamal apa-apa kuwi sing nganggo dasar ilmu. Wong lebar subuh kok salat. Bar subuhan kok salat apa to Kang? Bak di atas subuh. Kowe iki ngaji karo sapa? Ayo teko ngarang dhewe. Ha kuwi jenenge ora bener kaya ngoten niku. Wong ora ana lebar salat subuh ki nindakake salat sunat iki haram kok. Bar salat asar bareng niku mboten kenging nglakoni salat sunat. Ha nek bal salat asar kuwi sing kena kuwi nek nglakoni upamane salat mayit niku angsal. Wong panyelik mati barasar niku angsal salat mayit niku. Atawa grawana srengenge. Salat grawana srengenge wong lek grawana lek ketok grawana barasar niki angsal. Ini salat sunat sing ora ana sebab mboten pikantuk. Jadi ora ana anjuran salat ba'diyatal asar niku mboten wonten. Wa qala lan ngendika sapa Allah fi ayatin ukhra dalam ayat kang meneh. Wa qalu law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Wa qalu lan ngucap sapa wong akeh. Law kunna lamun ana ingsun iku nasma'u krungu ingsun aw naqilu to ngakal-ngakal ingsun. Ma kunna ora ana ingsun iku fi ashabis sa'ir golongane wong ahli neraka sa'ir. Wa baraya abar soal ta'ala annahum sa'atamila dina iku soru podo dadi ladina dadi kumin alin nari saing alin roko lengono mau lijalim krono bodone ladina warwalan riwayatake sapa makhulun imam makhul an Ali ibn Abi Thalib radhiyallahu ta'ala anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kukola ndiwa Kanjeng Nabi tolabul ilmi utawi golek ngelmu iku fardhatun fardu ala kulli muslimin saben wong Islam lanang wa muslimatin lan wong Islam wedok. Dadi wong lanang wong wedok iki ngaji niku hukume napa? Wajib. Wa fi khabarin akhar utlubu padha golek sira kabeh al ilma ing ilmu. Walau bisin senajan anane ilmu ki nang negara Cina. Wis tau nang negara Cina, Kang. Kula gemben tau dijak ora gelem.
dijak karo Pak Wangking jak dolan nang Cina tekan Beijing tekan Australia ning mboten purun aku rono kan golek ndase apa paling-paling mendelok reca ayo malah dosa ya niku ajeng digratis kula dal semanten mboten purun kula. Fa inna talabal ilmi saat meneh golek ilmu iku fardhatun fardhu ala kulli muslimin wa muslimatin. Wa an Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu anna usana Abdullah qol alaikum netepono sira kabeh bil ilmi kalawan ilmu qabla ayyuk bado sadurunge den jabut apa ilmu. Wa qabdu utahe penjabutane ilmu iku ayat habain to ilang sapa sabu kang duweni ilmu. Jadi sahabat Ibnu Mas'ud ngendika kowe kabeh padha netepono ngaji sadurunge ilmu ki dicabut. Ilmu niki ajeng dicabut karo Gusti Allah. Lah nek njabut kapan? Engko angger kiai-kiai do mati kabeh lak ilmu entek. Ngene mboten. Iku carane Allah njabut ilmu niku dinyedani kiai-kiai niku. Saiki wae nek golek kiai sing tuwa kangelan kok. Nggih mboten. Ane ya senajan nem-nem alhamdulillah awake dhewe iki karo Gusti Allah isih diparingi tukulan kiai. Nggih mboten. Ane ora ana sing tukul alah kula sampean iki wis ora menangi kiai nang donya iki arep kepriye. Faina atakum iku layadri ora ngerti sapa adukum mata kapan to yaftakir butuh ilahi maring ilmu sumata kalaman padha omong sopan nasu menungso pitolabi ziyadati dalam golek tambahan kala ngendika sobat dun bagian menungso ida ta'allama arikane ngaji sapa wong minal ilmi mikdaro makirane barang ya taju butuh oleh maring ma yang bagi pragoga ayas tagila yento ketungkul sapa wong bil amali kan ngamal bikan ilmu waya truka lan tinggal wong at-ta'alluma ing ngaji waqala ngendika sobat dunas idas takola ketungkul sapa wong bizatati ilmi tambahi ilmu fawa mongko utahe ketungkul iku abdulu bata alayat khulasa itu ora mlebu wong bata alayat khulasa mlebu panuksanu kekurangan fi faraidi dalam pro-pro fardune wong wadal qol ku asokhul sah amma hujjatut taifatul ulana pun hujjat taifah kang awal roang dikai sapa Ja'far bin Barqon Imam Ja'far bin Barqon an Maimun bin Mihron sayang Maimun bin Mihron an Abi Darda sayang Imam Abu Darda kala ngendika sapa Abu Darda wailun cilaka lilladzi kate wong lam ya'lam kang ora ngerti ladzi marrotan ing ambalan wailun lan cilaka lilladzi kate wong ya'lamu kang ngerti sapa wong ning wala ya'malu ora gelem ngamal sapa wong. Dadi cilaka nek wong kuwi ora duwe ilmu. Bodho kuwi cilaka. Ning luwih cilaka meneh wong ngerti ilmu ning ora nglakoni. Ha iki luwih cilaka. Wa wailun lan cilaka lilladzi wong ya'lam ngerti wala ya'malu bisab imarrotin kelawan pitung ambalan. Jadi wong nek ngerti ilmu nek ora ngamal kuwi cilakane tikel ping 7. Waruwiya an Fudel bin Iyad ana sak temne Fudel ku kolang dika Fudel mansapane wong amila kang amal man bima kelawan barang yak lamu kang ngerti sapa wong sagolau mongko bakal nungkulake man sapa Allah taala amma sing barang layak lamu kang ora ngerti sapa wong waqala li annal amala saatnya amal nafsi ade wong wa talabu ziyadah liwari gatiane wong fal istiqol mongko ketungkul bi amri nafsi perkadene wong bima barang wa teman nafsi ade wong ku aulalih utama li anna fika karo kobati nafsi krono mecat gulune awak dhewe wong ku mulih penting
ilahi maring wong wa ma hujjatu taifatul ukhra hujjah taifah kang weneh faqaulullah ta'ala falaula nafaro dipare lamun ora budalan mingkuli firqatin sing saben pantan minum saking firqa mau taifatun ana taifah pantan liyatafaqahu supaya ngaji fikih sapa taifah fidin dalam perkara agama waliung dirulan supaya meden-medeni taifah kaum taifah daro jauh ke balika sapa taifah ilahi maring kaum al-ayah. Bakolan diko Allah fi ayatin ukra kul dawasra Muhammad al-yastawi ana ta padha sapa ladina wong akeh lamun kang ngerti ladina waladina lan akeh lamun kang ora ngerti ladina Bakola lan diko Allah fi ayatin ukra walakin kunu tapi ana sira robbani na padha mendito dimakuntum perang kawan sirape ku tak lamun padha ngerti sira kitab ing kitab al-ayah. Kala ahli tafsir yani kunu fuqaha ulama ana sira kabeh wong alim fikih tur dadi ulama warwa Sauban lan riwayatake sapa Imam Sauban anin Nabi sallallahu alaihi wasallam ana kanjeng Nabi ku kala kanjeng Nabi fadlul ilmi utawi utamane ilmu ku khairun luwih bagus minal amali sang amal wa malaku dinikum utawi mengkono wa malaku dinikum utawi mengkono milike agamane ro kabeh kalwaro wirai wa anil Hasan Basri kolan di Hasan Basri ma minal amal iku sang amal ayat Allah main to ngaji sapa rajul wong lanang al ilma ing ilmu fayu alimu mongko fayalamu mongko ngerti rajul sopan nasu menungso wa Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma wala niku Abdullah tadzakaro padha eling-eling al ilma ing ilmu tadzakurul ilmi tadzakurul ilmi utawi eling-elingan ilmu artinya musyawarah saatan ing sak jam minal lailati sing wengi ku abul kinasian ilallah maring Allah midiki ayang urip-urip lailah wa an Auf bin Abdullah qala cara rajulun ila Abi Dzarrin al-Ghifari wa qala ndika rajul ini saat menikula kuri ngarepkan ta'ala mangaji kula ilmu ilmu wa akhafu la dikulaan udoi awin to nyak-nyak kula ilmu wala amalan orang amal kula bikan ilmu wa qala ngendika sapa mengkono Abi Dzarrin innaka saat menisiro anta tawassada yen to bantalan sira bil ilmi kan ilmu iku khairun luwih bagus laka kate sira min anta tawassada sing to bantalan sira bil jahli kelawan bodho sumada apa mau lunga wong ila Abi Darda wasa'ala takun sapa rajul ing Abi Darda sing takon Abu Dzar mo takon Abu Darda Pakola Abu Darda inan nasa sak menungso iku yub asuna bakal ditangekake sapa nas min kuburihim sing kubure nas dadi kula sampean ki sok arek tangeke saka kubure nek mati alama bareng sematu kang mati sapa nas eling sema al alimu utawi wong alim iku aliman tangi ya dadi wong alim wal jailu utawi wong bodho iku jailan ya tangis kok kubur ya bodho sumada apa mongko lunga sapa rajul ila Abi Hurairah masalah takon rajul abran dalika sing mengkono ilmu mau faqala ndikala rajul Abu Hurairah kafa usnyukupi bitarkihi kan tinggal mau doyaan ing kesio-sio wa an Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu anna Abu Thalib qol ngendika Abu Thalib annasu ta menungso iku rajulani ana wong lanang loro alimun rabbaniyun siji wong alim rabbani iki wong alim kang ahli ngitik-itik maring wong liya wong alim kang ahli mulang kuwi jenenge alimun rabbani wa muta'allimun lan ana wong kang ngaji ala sabilin najat ing ngasih golek dalan keselamatan wasairum teskari-karene menungso iku hamjun ru'aun adba'u kulana ikin
yamiluna padha condong ma'akul liriin sartane saben rih wal ulama iku bakuna padha tetep ma barang bagi tetep apa adaru taun wa ayanuhum utawi ayane para ulama iku mafqudatun den bundeli wa amsaluhum utai contone ulama fil qulub iku maujudatun maujud wali anna manfaatal amal li nafsi kadaatin wong ku khosotan tertamtu manfaatul ilmi ku tarju bali manfaat ila nafsi adine wong wa ilan nasi lan maring manusa amatan kan umum fasara mengko dadi apa hada iki iku afdhalul utama di anan nabiya sak temene kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qol khairun nas api-api manusa man wong yang fau kang manfaati man anas sing manusa dadi kanjeng Nabi dawuh api-api wong sing manfaati kanggone sepadha-padha manusa. Tak contohke dukun pijet niku termasuk manfaat. Nggih napa mboten? Ning garek niate lho niku Kang. Nek niate lek mijet iki golek duit niku ya ora manfaat. Nek niate lek mijet mau nulung, jur-jur dipijet iki ngenai duit ning ora dijaluki ya niki mboten napa-napa niku tetep manfaat. Paham mboten? Ora beda wong mulang ngeten iki. Lelek mulangi njaluk bayaran. Ya udah ngaji karo aku ning urunan kene 10.000. Ah iki ya ora manfaat nek kaya ngoten iki. Nek ora ana penjaluk apa-apa teko bismillah ayo bareng ngaji-ngaji kasih kanggo gayuh rahmate Gusti Allah niki termasuk utama. Dadi jebulane tak pikir-pikir dadi kiai iki ya angel kok Kang. Lek nata niat niku kadang-kadang tentang tahlilan niku nek berkate cilik bali glendengan kok. Iki ya ora manfaat yo. Dadi angel lagi lan. Angel kan. Lan yo ngaji lah. Kula niku wis teko tak ge ngucang ngaji ki men iso bener atine lek nata. Nata ati ku angel ora jamak. Nggih mboten. Wong nganggo sandangan iki wae lek nata ati rada kangelan kok Kang. Les mboten. Sandangan kok olu ya wong ya jan DC karo kancane ya. Mandang sandangane apik wis beda. Tak mene oke yo sandangane sing apik mung aku dhewe aku rusak kuwi kok ngono. Wah, dadi ati masyaallah tenan. Mulah malah gampang. Kadang apik, kadang rusak niku jan rusak nalika. Mula kula sampean ngaji iki ben bisa engko lek matrapke atine iki men kebenaran oleh ridhani Gusti Allah. Dadi panjen nata ati nu ora gampang. Ora gampang. Mongko ati kula sampean nek ditata wong liya mboten saged lho. Kasarane tembung lah. Jajal kula nyuwun tulung tatake ati kula bisane apik pripun jajal. Lah mboten saged. Leres mboten. Kula ki ambak nggih mboten saged. Nata bisane ati sampean apik mboten saged. Isane mbenjur niki, ngeten iki bareng-bareng ngaji. Engko nek wis ngerti ngilmune njur gawe nata atine dhewe. Leres mboten. Nek ana wong kok ngaji nek wong sing ngaji karo aku ki mesti apik-apik, ambel gedes. Kaya dheweke iso ngapikke wong liya. Wong awake dhewe urung iso. Lha mboten. Iki. Dadi angel pancen jenengane nata ati nu mboten gampil. Kanggo ilmu sing diwolak-walik bisane ati iki iso marap nang ngersane Allah kabeh bali nang Allah niku mboten gampil. Warwiya ana rajulan satulung lanang iku saala matur Rasulullah ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ana wong lanang matur Kanjeng Nabi. Mature napa? Ayul a'mali afdalu. Ngamal sing paling utama niku napa Kanjeng Nabi? Faqala ngendika Kanjeng Nabi al ilmu. Amal sing paling utama ya ngilmu, tegese ngaji. Fasa'alau takon sapa rajul mau Kanjeng Nabi sandian ping pindho wasalisan. Ping takon pun di amal fa aja bau
Jawab Kanjeng Nabi mislajabi al awal. Yo ilmu pokoke sing paling utama kuwi ya ilmu. Faqala matur rajul ya Rasulullah. Alaikassalam. Ini saat temen kula asaluka nyuwun kula anil amal. Faqala Kanjeng Nabi alaihi salam. Hal yakbalu ana ta nampa sapa Allah al a'mal ing beramal illa bil ilmi kejaba kan ilmu. Dadi minta ngamal apa wae nek ora ana dasare ilmu Gusti Allah ora bakal kersa nampa. Mulane haji niku dipun wajib supaya amal ibadah kula sampean ki iso ditampa karo Allah nek ing ibadah niku nganggo dasar ilmu. Warwiya anna Rasulullah sallam qol inna abdulama sak temene utamane barang yata sedekah kang sedekah bima sopal abdu kaula iku ayat alama ento ngaji sapa abdu al ilma ing ilmu. Wis paling utama niku kok jebulane ngaji niku. Ane wis ngaji sumayu alimuhu barang wis ngaji pinter gelem mulang sapa wong ing ilmu mulang ghairu ing liyane wong. Dadi wong iki gelem ngaji sakwise dhewe bisa dimulangi wong liya. Kasarane tembung kula sampean wong lanang-lanang do ngaji sakwise padha ngerti bisa njur mulangi paring ora bojone, anake, putune, tangga teparune niki termasuk kula sampeyan karo Gusti Allah dianggep dadi wong sing mulya.